Asu. Ayo ayo ayo. Ayo. Sing sing nyanyi niki. Iya no. Mboten jumeneng. Ya kanan dhewe. Eh, Mbak Kombet. Sapa? Mbak Eni. Lah kok Kombet ya? Kirangan terus Mas Mohon Mbak Kombet. Ngapur rek. Ya jenenge sak penake dhewe. Eni Bestari. Ya wes sak karepmu. Eka. Mboten, engko tak ora tak kei dedeg lho kowe lho. Wis maamen dhewe. Ya coba coba coba. Tung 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 den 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 ayo ayo. Ya, delang tak kun tak kun tak kun tak ayo. Bome kurang gede ayo. Wes, wong aku ngajari kok. Ku blakun tak ngrentang tak dentang tung det. Tak tak tang tak tak. Kendange kok sok lambu. Wah, bocah iki. Lho, tu blakun tak ya ya. Eh, tayu tayu. Yo. Ayo tayu. Jare ngene. Ayo. Ku blakun tak ya. Ngrentang tak det det. Wes kon. Wong kok jare kudu arep joget wae. Ayo sekarang dimulai. Ayo. Mbak ini mboten jumeneng. Konen sing akun kowe kok. Kowe lenggah ngono ora apa. Ayo ayo. Iki arep menampilkan anu kok. Atraksi kok kowe ora ketok engko, Kak. Mau menampilkan makhluk astral. Ayo. Yo, Kak. Mulai. Lewung pengendang. Wes yo. Eka. Yo. Ngendangi jek kurang rekoso to. Iki biasane nek nanda dibeduki lho. Lah sing beduk Pak Izin to. Kowe jek kurang rekoso ngendang nganggo senggak. Mboten mboten. Golekno cangkolan mic kaya ngono aku ngene pasangan talekke karo gen karo senggak. Mboten mboten pun. Eh kok bantah. Ayo ditalekke Dit, Dita, talekno Dit. Mengisi kekosongan lah yuk ben anu. Ayo ayo coba kaya ngapa. Kok iso mengisi kekosongan semene mbane kok mengisi kekosongan iki lho. Lah sing suwung iki kowe lho. Ayo. Nah, duh duh. Ayo. Ono batuk lho. Ayo. Nek kurang ajeng dituak ngutungkake lho. Kaya wong naleni. Nah, wis dilebokke bronjong. Joning pasar. Ya yo wis bakune aja nganti mentu gedhi ngene daginge ra enak. Ya seben. Ayo. Yo, coba. Suara totope. Eh, iki ngendang kok. Pasang iki gathuke apa? Ya gathuke kok kuwi karo senggak kok ben kuwi ora rekoso kok. Yo. Nah wis ngono kuwi. Iki kuwi ana tau ngombe susu wae kok. Tokle ngene kok. Kok edan. Huh, tak yetek ke kono. Wah, aku iki gemes karo kowe kuwi. Kuwi mentolo tak deplok kowe kok. Bocah kok. Lagi pas urung. Rasanya ngomong ini anakku susah kan? Yowes, ini harus enggak lho. Ya. Ya, yow, yow, yow. Ayo. Belak pun tak. Lu dipasang sih stand-in lho. Nah lah, bucah ini cek. Iwut rumah saku. Dati kok. Masa aku ini panggung karo. Yowes, dipasang sampai gini Mas Alfian. Ini udah cepet. Dati ini enggak mengore ini. Perasaan yang harap. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Dah, kayak ngapa. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Lah, kecantol. Kowe iki wong apa jane? Nanti judek aku gak. Aku rasane uripku dhewe iki judek kok. Iki nang kene nek kesemplo ya angel ibu ngendang. Ayo wis. Ayo Bu. Nggih Bapak. Walah lah lah. Ayo. Thank you.
jos jos ngono. Kondang rasa pemet sing aku lerku ya esekoro datan pisan ke hatimu sangare kuku bar meneng ngrungokke wis enggak kok. Sing ngono suwi sapa? Dijak komunikasi meneng ae apa lara untu kok. Mboten. Iya. Bagus. Aku iki mung saking senenge aku terpukau karo anu iki lho, keanggunan wae. Terpukau lho. Ora. Aku iki gumun karo keanggunanmu iki lho, ya ta? Wah, jago cah kok ayune iso kaya ngono iso auramu yo mocrot-mocrot ngono. Nggih, lencer kuning ta. Ya wis lencer kuning ya ora apa-apa. Jamu bosok. Sak karepmu wis toh, aku wis ora. Ayo, ndang. Sega iki dhewe. Mangil. Heh. Sing gawe Pak Sanan. Lah mula wong ya sing ora usah murka-murka wis ngendang senggak. Ijek swara Dhata Pitana ngono kuwi coba. Piye coba ngono kuwi. Nyenengkan kadan. Iya. Ayo, ndang. Jogetan wayang. Turno iki lho. Yuk, nane. Oh, sik. Tah, untung tah. Neng di. Neng tanggapan.
Orang nak tanggapan kok. Weh ngece kowe jenenge. Mboten mugi-mugi ya. Ya amin, amin. Ayo, lanjut. Delok. Ayo delok iki lho. Sik, up. Pengendang kok delok kaya kok lulu-lulu iki lho. Delok kaya kok. Bocah kok. Torengan delok ya aku menang, sik. Ya gedang sik. Ayo coba. Tok iki. Maaf ya. Ayo. Mari ya. Ya.